perkara yang tak dapat ku mengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang ku simpan dalam hati, tiada satu pun yang terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Takkan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Banyak perkara yang tak dapat ku mengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang ku simpan dalam hati, tiada satu pun kan terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Dia peduli Persoalan yang kita hadapi, takkan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Takkan pernah dibiarkan ku sendiri, sebab Allah mengerti. Takkan pernah dibiarkan sendiri, sebab Allah mengerti. Dia tak biarkanmu sendiri, sebab Allah mengerti.
Para sedherek ingkang kinasih, kaaturan jumeneng. Sumangga kita sami kekidungan kanthi kidung PMJJ 339 padha setunggal. Pamuji bebukaning pangabekti. Pitulungan kita menika pinangkanipun namung saking sawaping asmanipun Dewa, Allah ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kalian bumi, inggih Allah ingkang boten nilar ing pakaryaning astanipun, saha ingkang tansah netepi prastianipun langgeng ing salami-laminipun. Tumrap ing kita sedaya sih rahmat lan tentrem rahayu ingkang saking Allah Rama kita, tuwin saking Gusti kita Yesus Kristus. Amin. Jemaat kaaturan pinarak. Minangka landhesan kangge khotbah ing macinjang menika kawula badhe mendhet saking Yesaya utawi introitus kawula pendhet saking Yesaya 60 gangsal padha setunggal ngantos kalih. Introitus kawula pendhet saking Yesaya 60 gangsal padha setunggal ngantos kalih ingkang wonten surasipun mekaten. Wis dadi keparing panggalih ingsun paring pituduh marang wong kang ora nakokake marang ingsun, wis dadi keparinging penggaling ingsun ditemu dening wong kang ora ngupaya marang ingsun. Ingsun wis ngendika, iki ingsun marang bangsa kang ora nyebut asma ingsun. Sadina muput anggon ingsun wis ngegarake astan ingsun marang suku bangsa kang balela, kang lumaku ing dalan kang ora becik lan kang ngenut rancangane dhewe. Puji Tuhan. Para sedherek semoga kita sami kekidungan malih kanthi kidung PMGC nomor 26 padha setunggal. Puji Tuhan. Dawuh pangandinipun Gusti Yesus menggah pepaken angger-angger ingkang ageng piyambak menika namung wonten kalih kemawon ingkang wonten surasipun mekaten. Sira tresna marang Allahira kalawan gumolonging adinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira, yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe
Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sapepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Matius 21 ayat 37 ngantos 20. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing pantunggilipun Gusti Yesus Kristus, sumangga kita sami ndedonga. Gusti Yesus kepareng ing wanjinjang menika kawula sami sowan marek wonten ngaso paduka Gusti. Kawula senaosa sakmenika tasih kebaktian kanthi cara streaming. Ananging Gusti ing wanjinjang menika boten badhe mungkasi utawi semangat kawula tetep wonten ing manah kawula piyambak-piyambak. Gusti kepareng ing wanjinjang menika kawula sowan marek wonten ngaso paduka. Kawula nyuwun pangapunten nggih Gusti, awit kawula sami sampun ndamel sekeling manah paduka, awit tingkah laku kawula setunggal minggu kepengker. Gusti ewanjinjang menika kersa paduka maringi pangapunten dumateng kawula, supados kawula sami saged layak utawi patut sowan wonten ngaso paduka ing wanjinjang menika. Sawetahipun Gusti Yesus Kristus, kawula masrahaken manah lan pikiran kawula supados kawula saged ngener dumateng paduka inggih saged mangertos menapa ingkang dados kersa paduka wonten ing firman paduka ing badhe kawula pireng ing wanjinjang menika. Nggih namung wonten ngaso paduka Gusti Yesus Kristus sedaya atur menika kawula unjukaken. Matur nuwun Gusti. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing pantunggilipun Gusti Yesus Kristus, saben tiyang ingkang sampun purun ngakeni dosa wonten ing asmanipun Gusti kanthi kebak katresnan Gusti kepareng paring pawartos rahmat dumateng kita sedaya. Ingkang kala pendet saking Injil Yohanes 11 ayatipun ingkang kaping 21 ingkang wonten surasipun mekaten. Sing sapa nggundhali pepakonku kalawan ditetepi yaiku kang tresna marang aku. Lan sing sapa tresna marang aku iku bakal dikasih dening Ramaku sarta ia bakal dak kasih sarta aku bakal nglairake sarearku marang wong iku. Amin. Para sedherek sumangga kita kekidungan malih kanthi kidung PMGJ nomor 18 gangsal padha setunggal. Rasul Paulus wonten ing seratipun dumateng ing Injil Yohanes paring pitedah bab gesang enggal wonten surasipun mekaten. Yohanes gangsal 11 ayat 7 ngantos 8. Menawa kowe padha tetep dumunung ana ing aku lan pituturku tetep dumunung ana ing kowe, padha nyuwuna apa wae kang kok karepake mesti bakal katurutan. Kang dadi margane Ramaku kaluwarake yaiku menawa kowe padha metokake woh akeh
sarta merga saka mangkono kowe padha tetela yen dadi siswaku. Para sedherek ingkang kinasih, kauturan jumeneng sumangga kita sesarengan badhe ngikraraken pitados rasuli, sumangga kawula dherekaken. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula, ingkang kabebotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus, kasalib nglampahi seda, lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah, lajeng sumangka dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta radin, inggih patunggilanipun para suci. Punapa dening pangapuning dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Kidung PMGJ 128. Keaturan pinarak. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus, sumangga kita sesarengan ing wanjing menika nyatunggalaken manah lan pikiran kita lumebet wonten ing pandonga syafaat. Sumangga kala dherekaken. Gusti Allah Rama sesembahan kawula, inggih Allah ingkang kawula tepang wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Keparenga Gusti ing wanjing menika kala sami sowan marang wonten ing paduka. Ing wanjing menika Gusti kawula sami badhe matur dumateng paduka. Kawula sami beto sedaya bab bot repoting pikiran utawi manah kawula utawi bab rumah tangga kawula piyambak-piyambak. Gusti ingkang utami ing wanjing menika kawula sami ngaturaken gungi panuwun awit paduka sampun maringi kawula sami berkah kesehatan. Ing wanjing menika katitik ing manah utawi batin utawi fisik kawula kraos ngraosaken bilih paduka sampun maringi sih dumateng kawula sami. Kawula saged ngraosaken bab menika Gusti awit kawula saged kraos sehat ing wanjinya menika nggih kawula pitados sedaya menika awit sih paduka dumateng kawula sami. Gusti Yesus Kristus keparenga wanjinya menika kawula sowan wonten ing paduka kanthi betos sedaya panyuwunan kawula. Ing asepisan Gusti keparenga kawula ndedonga tumrap anak kawula utawi penakan kawula Mbak Leli ingkang badhe nglajengaken rencana pernikahan binjang Desember. Gusti kawula pasrahaken adicara menika ning ngarsa paduka, kersa paduka maring kelancaran, kersa paduka nganti supados acara menika saged kelampan kanthi sae lan sedaya nggih namung kersa paduka kemawon ing kelampan. Gusti Yesus, sedaya panitia utawi sedaya majelis ingkang mempersiapkan sedayanipun kersa paduka tuntun, kersa paduka paring kesehatan supados mangke ing titi wancinipun saged ngayahi tugasipun piyambak-piyambak.
Gusti Yesus ing wanci menika keparenga kawula nggih ndedonga tumrap sedherek kawula ingkang mbok menawi wonten ingkang lebih sakit. Kawula namung saged masrahaken sedherek kawula menika satut ngarsa paduka Gusti, ngarsa paduka maringi kesehatan, maringi kepulihan supados sedherek kawula menika saged wangsul sehat malih kados winginipun. Kawula pitados Gusti paduka badhe maringi ingkang paling sae dumateng para sedherek kawula ingkang nembe sakit menika. Lan keparenga ewanci jam menika kawula ugi ndedonga tumrap sedherek kawula ingkang nembe pados pedamelan. Gusti kawula namung saged pasrah sumarang ngarsa paduka. Paduka nggih badhe maringi pedamelan ingkang cunduk kalian kesagetanipun. Kawula pitados Gusti paduka badhe maringi ingkang terbaik dumateng anak-anak kawula menika. Lan keparenga ing wanci jam menika kawula nggih ndedonga tumrap kebetahan kawula sami langkung Jemaat Immanuel ingkang sampun dangu nggadahi krentek kepingin nggadahi setunggaling pamomong ingkang ngantos dinten menika dereng kawula sami gadahi. Gusti mboten kendhat-kendhat anggen kawula matur, anggen kawula nyuwun dumateng paduka. Namung Gusti kawula pitados kersa paduka ingkang kelampahan, kersa paduka ingkang badhe maringi kawula sami namung badhe nampi menapa ingkang dados kersa paduka. Lan kawula pitados sinten kemawon ingkang paduka utus dumateng gereja mriki Immanuel menika nggih kersa paduka ingkang kelampahan Gusti. Saestu Gusti kawula nggih mboten kendhat angin kawula nyuwun lan matur dumateng paduka. Ing wanci jam menika Gusti keparenga kawula nggih ndedonga tumrap bangsa lan negari kawula ingkang ing sakmangke nembe kataman wabah Covid-19. Gusti kawula namung saged ndedonga lan pasrah dumateng paduka. Kersa paduka maringi pangeluaran wonten sedaya pandemi menika wonten bangsa lan negari kawula menika Gusti. Ingkang langkubaken Gusti kawula masrahaken sedaya pemimpin bangsa menika. Kersa paduka maringi kebijaksanaan, maringi kesehatan supados menapa kemawon ingkang ditindakaken ingkang diputusaken sedaya nggih namung kangge kesejahteraan rakyat Indonesia. Gusti sawetahipun sedaya kebaktian ing wanci jam menika namung kula pasrahaken wonten ing ngarsa paduka lan kersa paduka nuntun lah Roh Kudus paduka ingkang badhe ngatur sedayanipun. Matur sanul Gusti Yesus Kristus, donga ingkang boten sampurna menika namung kawula unjukaken dumateng kersa paduka lan kawula pitados paduka badhe nyampurnakaken. Matur sangat Gusti Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, kita kaparingan pedal badhe ngaturaken pisungsung dumateng Gusti. Badhe kawula landhesi pisungsung menika kanthi firman ingkang kawula pendhet saking Ulang Bebasan utawi Amsal, Ulang Bebasan 11 ayat 21 ngantos 26 ingkang wonten swarosipun mekaten. Ana kang ngawut-awut bandane nanging saya sugih, lan ana kang kumet banget ewa semono tansah kekurangan. Sing sapa karep andum berkah bakal nampani kaluberan. Sing sapa aweh ngombe bakal diwenehi ngombe. Sing sapa ndelikake gandum mesti diunek-unekke ing wong. Nanging wong kang nempurake gandum sirahe bakal katekan berkah. Puji Tuhan. Kanthi pisungsung menika kita badhe kekidungan Kidung BMGJ 110 dosa gangsal kita repekaken sesarengan. Oh
Jemaat keaturan jumeneng, semoga kita ndedonga. Gusti kepareng ing wanci enjang menika kawula ngaturaken pisungsung menika kawula aturaken kanthi manah kawula kebak ucapan syukur awit paduka sampun maringi berkah kawula sami kathah wonten gesang kawula. Gusti senaosa pisungsung menika dereng setara utawi dereng imbang kalian berkah yang sampun paduka paringaken dumateng kawula sami. Ananging Gusti pisungsung menika kawula aturaken kanthi manah kawula ingkang bungah utawi kalih manah kawula ingkang ikhlas awit sih paduka dumateng kawula utawi berkah-berkah paduka dumateng kawula kathah sanget. Gusti ngalakobaken kersa paduka tansah maringi pitedah dumateng kawula sami. Supados kawula sami saged misungsungaken jiwa lan raga kawula kangge ngluhuraken asma paduka. Nggih namung ngarsa paduka Gusti kawula ndedonga sesarengan. Matur sangat Gusti Yesus. Haleluya. Amin. Jemaat kaaturan pinarak. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus, kita badhe sesarengan maos kitab suci ing wanci enjang menika kawula pendhet saking Yesaya sekawan dosa Yesaya swidak sekawan padha setunggal ngantos 9. Yesaya swidak sekawan padha setunggal ngantos 9 ingkang wonten surasipun mekaten. Mugi paduka kersa nyuwek langit lan kersa tumedhak satemah redi-redi sami gunjing wonten ing ngarsa paduka. Kados dening latu ingkang mbesmi kajeng rencekan tuwin kados dene latu ingkang ngumubaken toya supados asma paduka kasumerpana dening para mengsah paduka satemah bangsa-bangsa sami gumeter wonten ing ngarsa paduka. Amargi paduka nindakaken bab ingkang nggegirisi ingkang boten sami kawula ajeng-ajeng ingkang ing wiwit jaman kina dereng nate kapireng ing tiyang. Boten wonten kuping ingkang mireng saha boten wonten mripat ingkang sumerep Allah ingkang nindakaken punapa-punapa kangge tiyang ingkang ngantos-antos dhateng piyambakipun. Namung paduka ingkang tumindak mekaten. Paduka metukaken para tiyang ingkang sami nglampahi punapa ingkang leres saha sami enget dhateng margi ingkang paduka tedahaken. Paduka saestu duka punika jalaran kawula sami nglampahi dosa. Wiwit rumiyin kawula sami mbalela dumateng paduka. Margi saking mekaten kawula sedaya punika kados dening tiyang ingkang najis. So sakateng kamursitan kawula punika kados dening lawon ingkang reget. Kawula sedaya sami dados alum kados ron, tuwin sami sirna margi saking piyawon kawula, kados ron ingkang kasirnakaken ing angin. Boten wonten ingkang nyebat asma paduka utawi ingkang lajeng gumbrigah nggondheli paduka. Amargi paduka ngaling-alingi wedana paduka dhateng kawula sedaya. So ngulungaken kawula dhateng pangawasing dosa kawula. Nanging sapunika duh Yehowah paduka punika rama kawula sedaya. Kawula sedaya punika lempung dening paduka ingkang mangun kawula. Sarta kawula sedaya punika yayasaning asta paduka. Duh Yehowah mugi sampun ngantos sangat-sangat angin paduka duka. So mugi sampun ngantos kalajengaken angin paduka ngenget-enget dumateng dosa. Mugi paduka kersa nguningani bilih kawula sedaya menika umat paduka. Puji Tuhan. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus, kepareng ing wanci jam menika kawula badhe khotbah mawi basa Indonesia supados saged dipun mangertos dening para nem-neman menapa ingkang dipun kersakaken dening Gusti dumateng kita sedaya. Awit menawi basa Jawa mbok menawi mboten patos dipun mangertos dening nem-neman. Bapak, Ibu dan saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, bacaan kita pada pagi ini adalah tentang bangsa Israel yang saat itu sudah melanggar hak
atau melanggar hukum-hukum Tuhan Allah. Bacaan kita pada pagi ini dasar pemikirannya adalah sebagai orang percaya kita adalah pribadi yang telah menerima kasih karunia dan berkat pemeliharaan Allah. Akan tetapi tidak dapat dipungkiri pada saat perjalanan hidup kita, perjalanan hidupnya orang Israel pada waktu itu banyak menyimpang dari apa yang menjadi kehendak Allah pada waktu itu. Oleh karena itu di sini diceritakan tadi di dalam Yesaya 64 adalah Tuhan Allah murka. Tuhan Allah marah kepada bangsa Israel. Karena apa? Mereka sudah tidak sejalan dengan perintah-perintah Allah. Nah, pada waktu itu Tuhan sangat murka kepada bangsa Israel karena sudah tidak mau menyembah Tuhan dan tidak mau berpaling kepada Tuhan. Bahkan mereka semua meninggalkan Tuhan. Itu dasar pemikiran untuk ayat yang kita baca pada pagi ini. Bapak Ibu dan saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, saat ini kita minggu ini memasuki awal, yaitu minggu pertama Advent. Minggu pertama Advent adalah awal dari penantian ataupun awal dari kita semua menunggu Sang Juru Selamat. Tetapi kita semua tahu awal Advent yang pertama ini adalah awal dari saat-saat kita menunggu Mesias hadir di tengah-tengah warga pada waktu itu. Hari Minggu Advent yang pertama ini adalah minggu yang mulai menunggu masa kedatangan Sang Juru Selamat, yaitu Mesias. Seperti yang telah dinubuatkan oleh Nabi Yesaya bahwa Allah akan mengutus Mesias untuk menyelamatkan umatnya, bahkan menyelamatkan umat di seluruh dunia. Itu sudah memasuki Advent yang pertama. Bapak Ibu dan saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, bangsa Israel adalah bangsa pilihan Tuhan, bangsa pilihan Allah pada waktu itu. Tetapi dalam perjalanan waktu Israel tidak setia kepada Allah. Ini yang terjadi dan ini yang membuat Allah marah kepada bangsa Israel. Israel telah memberontak dan tidak memanggil Allah. Israel telah meninggalkan Allah pada waktu itu, dan dosa telah membuat Israel menjadi najis di hadapan Allah, sehingga mereka terpisah dari anugerah Allah. Kita bisa bayangkan Bapak Ibu pada saat itu, karena kejenuhan bangsa Israel kepada Allah atau apa yang terjadi sehingga mereka meninggalkan Allah. Dan praktis pada waktu itu Tuhan tidak memberkati mereka dan mereka jauh dari anugerah Allah. Dalam teks ini Nabi Yesaya mengajak semua umat kembali mengingat Allah yang Maha Kuasa, Allah yang telah memimpin dan memberkati mereka keluar dari Mesir pada waktu itu. Yesaya mengajak untuk merendahkan diri di hadapan Allah. Karena pada waktu itu Nabi Yesaya tahu betul bahwa bangsa Israel, kasar kalau zaman sekarang katakanlah murtad begitu. Nabi Yesaya mengajak bangsa Israel, ayo kita kembali kepada Allah, kita minta ampun kepada Allah, dan seterusnya dan seterusnya. Nabi Yesaya mengajak mereka untuk kembali kepada Allah, meskipun mereka pada saat itu masih belum mau, masih belum percaya, masih belum yakin bahwa ajakan Nabi Yesaya ini akan benar-benar menyelamatkan mereka. Akan tetapi di dalam perjalanan hidup mereka, semakin hari kehidupan bangsa Israel waktu itu semakin susah. Oleh karena itu mereka mulai menyadari bahwa Tuhan Allah sudah tidak pernah menolong mereka lagi. Bapak Ibu dan saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, kembali kepada masa Advent. Masa Advent itu adalah masa-masa di mana kita mulai menunggu kedatangan Sang Juru Selamat. Berbicara masalah nunggu, ada sebuah tulisan yang cukup baik yang saya kutip dari beberapa tulisan yang mengatakan demikian. Ada seorang yang berdiri di dermaga, seorang wanita ini. Dia menatap cakrawala, kemudian dia menunggu, merindukan kapal suaminya kembali ke daratan, ke pelabuhan.
Ada lagi juga tulisan yang mengatakan seorang ayah menaiki sebuah bukit dan melihat dari atas. Dia berharap anaknya bisa pulang ke rumah untuk bisa berkumpul kembali. Bapak, Ibu, dan saudaraku, semua orang ini menunggu dan berharap mimpinya menjadi kenyataan. Lalu apa hubungannya dengan bangsa Israel tadi? Bangsa Israel setelah diajak kembali oleh Nabi Yesaya untuk menghadap kepada Tuhan, mereka menunggu juga. Apakah Tuhan Allah mau mengampuni mereka? Apakah Tuhan Allah mau memberikan seorang juru selamat seperti yang dinubuatkan oleh Nabi Yesaya tadi, mengatakan bahwa Nabi Yesaya mengatakan bahwa Mesias atau Allah akan mengutus Mesias untuk menyelamatkan umatnya. Karena bangsa Israel adalah umat milik Tuhan. Menunggu sesungguhnya adalah bagian dari kehidupan kita semua. Kita tentu dalam kehidupan ini pernah menunggu apapun itu yang menjadi keinginan kita. Misalnya ada seorang yang sedang menunggu giliran masuk diperiksa oleh dokter, kemudian ada juga pasangan yang sedang menunggu kelahiran anaknya dan sebagainya. Dan semuanya itu berharap, di dalam menunggu itu berharap mendapatkan sesuatu jawaban yang dia harapkan. Bapak, Ibu, dan saudaraku, jika kita menunggu, kita juga berharap bahwa apa yang kita tunggu akan benar-benar terjadi. Kita akan berkata ataupun kita akan mengharapkan sesuatu yang kita harapkan itu bisa terwujud di dalam kehidupan kita. Namun apa yang terjadi bila hal itu tidak kesampaian, hal itu tidak terwujud? Katakanlah misalnya seorang pelajar ingin lulus misalnya, dia menunggu pengumuman. Kemudian harapannya tentu dia punya menunggu dan berharap aku lulus. Tetapi kenyataannya ternyata dia misalnya tidak lulus. Apa yang akan terjadi dengan sang pelajar tadi? Apakah dia akan mengumpat ataupun dia akan menyesal dan sebagainya? Lah, kembali kepada diri kita masing-masing. Kalau kita berani mengharap dan berani menunggu, apakah kita siap menerima segala sesuatu yang tidak sesuai dengan keinginan kita? Bapak, Ibu, dan saudaraku yang terkasih, di dalam minggu pertama Advent ini kita mulai menunggu kedatangan Sang Mesias, kedatangan Sang Juru Selamat di dalam kehidupan kita semuanya. Dan kita berharap Sang Juru Selamat bisa memulihkan kehidupan kita. Seperti tadi disampaikan di dalam bacaan kita pada pagi ini, bangsa Israel menunggu Sang Juru Selamat, menunggu Allah menjawab setiap doa-doa mereka. Karena di dalam Yesaya 64 tadi disebutkan mereka menyesali semua perbuatan-perbuatan mereka. Mereka menunggu jawaban Allah. Tetapi Bapak, Ibu, dan saudaraku, di dalam ayat 65 tadi dikatakan, Yesaya 65 ayat 1 dan 2 tadi di introitus kita tadi, di sana dikatakan bahwa Allah akan mengampuni mereka. Allah sudah membuka tangan Allah untuk menerima mereka kembali. Ini suatu hal yang diharapkan di dalam mereka menunggu. Sama di dalam kehidupan kita saat ini. Di dalam hal kita menunggu dan berharap, selama kita bersandar kepada Tuhan dan selama kita mau menyerahkan hal itu kepada Tuhan, pasti yang yakin kita akan mendapatkan jawaban yang sesuai yang diharapkan ataupun sesuai yang kita harapkan. Bapak, Ibu, dan saudara yang terkasih, kita sering diajarkan bahwa kita bekerja keras, menunda beberapa kesenangan kita dan sebagainya hanya untuk sesuatu yang kita harapkan. Kita bekerja keras, menabung dan sebagainya dengan sesuatu yang kita harapkan, kita menabung dan sebagainya, ingin memiliki sesuatu. Itu adalah proses menunggu dan berharap. Selama kita melakukan hal itu dengan benar, selama kita melakukan itu dengan sungguh-sungguh, Tuhan akan memberkati hidup kita. Tuhan akan memberkati hidup saudara dan saya. Sebagai orang percaya, kita harus yakin dan percaya bahwa Tuhan akan memberkati hidup kita selama kita benar-benar menyerahkan kehidupan kita kepada Allah. Oleh karena itu pada saat ini memasuki Advent yang pertama, nanti kita akan melakukan proses selanjutnya Advent kedua, ketiga, keempat sampai Natal.
barulah di sana nanti ada Tuhan Yesus lahir dan turun ke dalam dunia ini sebagai juru selamat atau Mesias yang telah dikaruniakan buat kita semua untuk menyelamatkan hidup kita. Bapak, Ibu dan saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, memasuki Advent yang pertama ini, Bapak Ibu senantiasa harus bersiap diri, senantiasa harus mempersiapkan hati pikiran kita di dalam kita menunggu Sang Juru Selamat untuk hadir di tengah-tengah keluarga kita. Pelajaran apa yang bisa kita ambil dari proses ini adalah kesabaran, adalah ketekunan, adalah kesungguhan hati yang bisa kita terapkan di dalam proses kita menunggu Sang Juru Selamat ini hadir di tengah-tengah kita. Ataupun kita sabar menanti segala sesuatu yang kita harapkan. Seperti yang kita cita-citakan, misalnya kita menginginkan segala sesuatu harus dengan sabar, dengan yakin, dengan tekun dan sebagainya. Pasti kita akan mendapatkan sesuatu yang kita inginkan itu. Bapak, Ibu dan saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, mari di dalam minggu-minggu ini ke depan kita memasuki masa-masa Advent yang berikutnya, sehingga kita beroleh berkah dari Tuhan dengan ketekunan kita, dengan keyakinan kita bahwa pada saatnya nanti Tuhan Yesus akan datang dan memberkati kita semuanya. Kiranya firman yang sedikit ini bisa sedikit menambah iman kepercayaan kita kepada saudara dan saya di dalam menghadapi kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus. Puji Tuhan, haleluya, amin. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus, sumangga kita lumebet wonten ing swasana sidhem permanem. Gusti Yesus kepareng ing wanjinya menika kawula sowan marek malih wonten ing asma paduka. Kawula sampun mirengaken sabda pangandika paduka. Kawula sampun paduka paringi petitah sebatus lumebet ing masa Advent ingkang sepisan menika kawula sami saged bersiap-siap utawi gula wentah manah kawula piyambak-piyambak supados kawula saged siap nampi berkah saking paduka awit Mesias ingkang badhe paduka utus wonten ing bumi badhe rawuh. Gusti kawula masrahaken gesang kawula sawetahipun supados kawula saestu tansah lumampah wonten ing karsa paduka kemawon. Supados kawula mangke pas titi wancinipun saged nampi berkah paduka. Matur saha Gusti Yesus Kristus. Awit sampun kawula pireng sedaya firman ingkang sae dumateng pagesangan kawula. Salajengipun Gusti Yesus kawula keparenga badhe ndedonga sesarengan, badhe ndedonga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma Tuhan mugi kasucena, kraton Tuhan mugi rawuh, karsa Tuhan mugi kalampahana, kados dene wonten ing swarga, inggih makaten ugi wonten ing bumi. Mugi kawula sami Tuhan paringi rejeki kawula sak cekapipun ing dinten punika. Saha Tuhan mugi ngapunten sakatahing kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih sami ngapunten ing tiyang ingkang kalepatan dumateng kawula. Punapa malih kawula mugi sampun ngantos sami katandukaken dhateng panggoda. Mugi sami Tuhan uwalaken saking pangawadosila. Awit dene Tuhan ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan langgeng ing salami-laminipun. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, semoga kita badhe kekidungan kanthi kidung BMGJ 336 padha setunggal.
Jemaat katurun jumeneng. Semoga kita sami mungkasi pangibadah ing manjing menika bangun turut lan setya marang Gusti Allah lan uripa kanthi kudus ayat Allah iku kudus lan tampanana berkahing Allah. Sih rahmat lan tentrem rahayu ingkang saking Allah Rama kita saha sing Gusti kita Yesus Kristus punapa dening sunaring pepadang ingkang saking Sang Roh Suci mugi tansah nganti gesang kita wiwit sakmangke ngantos ing dumugi salamilaminipun. Amin. Hitung BMKJ 336. Disembah oleh suku-suku bangsa. Dengan darahmu kau telah tebus dosaku. Genapi Tuhan firman-Mu atas negeriku. Tuhan yang layak ditinggikan, layak disembah oleh suku-suku bangsa. Dengan darah-Mu kau telah tebus dosaku. Genapi Tuhan firman-Mu atas negeriku. Hatiku rindu melihat kemuliaan-Mu. Hatiku rindu melihat curahan kuasa-Mu di tanah tercinta.